langsung aku berangkat ning daleme Pak Lurah. Lha apa? Lho ngguri omah kan ana wit jambu. Melu nyolong. Aku terus nganut anakku Guntur. Aku nyolong jambu ora nganggo kathok. Wah iya, masa wong tuwek kalah karo cah cilik. Aku munggah mendur plek. Tekan dhuwur. Lawang mburi mengo krek. Pak Lurah metu. Oh, gak kok. Sapa? Buroe. Ndangak karo alok. Lho, jambu ndek esuk kuning-kuning. Iki ana jambu rupane kok coklat. Aku kon dhuwur wangsulan karo isin aku. Iya. Jambune dikeroyok rangkang, Mbak. Karo kono kisinan Boma. Lawang mengoneh. Rek, ayem atiku. Pak Lurah sing rawuh. Anakku cah cilik wis 50.000. Aku nek wong tuwa mesti luwih kok 50.000. Jelas. Pak Lurah ndangak karo ngendikan. Kowe utik ora toto. Dek iki esuk anake. Saiki pakane wong tuwa nganut bocah. Nyolong jambu ra nganggo kathok. Medun. Aku ya medun. Wah, iki bakal tuh. Lah iya cah cilik 50.000. Nek wong tuwa mesti keluwih kok 50.000. Pak Lurah ngetokno dompet sret. Aku dilungi dhuwit Piro teh? 5.000. Lho, kok 5.000? Lho 650 kok kowe 5. Ngono ku jek karo alok. Alok piye? Tek kono lho. Go tuku silet. Lho, silet nggo apa ya, Nyil? Anu kete kok ngerok jambu sing dipangan rang-rang mangono. Kok iso jambu kok doceki nganggo silet lho. Silet iki biasane kanggo nyukur ya. Iya. Kete kok butuh hidup kowe. Apa aku digawe hidup? Ayo tak pikir-pikir dipindah wilayah antara bocah karo wong tua ya. Ya iki wong tua kok anu karo bocah. Iki programe Bapak Bupati Pati ya. Justru kanggo anak-anak jangan terbius karo HP. Kalau Bapak Ibu sekalian harus memantau dengan penggunaan HP tumrape bocah cilik-cilik. Ngono ya. Ya kejaba pendidikan dasar, ya pendidikan pesantren barang digalakno. Iki dawuh Bapak Bupati. Anakku tak tukono HP ora kebeneran. Merek apa? Tak tukono HP sing terbaru lho. Merek Samsung. Samsung tanggaku. Samsung. Ora ana merek HP kok Samsung. Ya iku pokoke Samsung sing terbaru. Bareng duwe HP kancane dijaki dolan maku. Tak pamer batine ya. Jam 8 mlebu kamar bleng cah papat. Lho bocah tau bareng nganti jam 2 kok ora metu kok kamar. Aku udah bingung. Terus akhirnya tak injeng kok bolongan kunci. Cah iki dolah apa kok ora metu, kok ora mangan ora apa. Hati-hati. Bareng tak delok ngene. Masyaallah. Iya. Mbah HP abane kok suarane kok medeni kowe bahaya kuwi. Ana sing perlu mbok tegasi kuwi. Ana sing mbok abane. Mbok teliti. Ketoke wong do tukaran iku. Mbok tukaran mbok apa? Iya. Wah lah cah iki ora bener. Akhire lawang tak tendang mergo kuncine kon jero. Pancal tak dobrak brak. Lalah lawang jebol. Bocah kaget. HP ceblok gregeli. Terus HP tak saut reketek. Bareng tak tonton, Masya Allah. Apa? Anakku ndelok wong renang ning ora ana banyune. Lah ya kuwi jenenge film porno ngrusak. Ora renang ora ana banyune. Akhire cah papa tak ungas tak kon lunga. Bener. Itu kono HP rada buku sinau sing apik malah buku kurang ajar kono delunga. Melayu kabeh. Anakku sak kancane melayu kabeh kuweden. Bareng kowe anak do melayu kabeh. Akhire lawang tak tutup, HP tak delok dhewe. Adalah. Wong tua ra toto. Koplak ya kuwi. Ya ora ngono. Iki kan mung surung pandonga kanggo keluarga besar Tegalwiro. Unjuk keluarga besar Desa Tegalwiro ini ya. Bapak Kepala Desa beserta stafnya, lan kabeh wargane kabeh. Pario sehat walafiat. Ya. Sak bubare bumine disedekahi kanthi ketoprak Risma Kuncoro. Muga desa Galwiro dadi desa sing baldatun, thayyibatun warupun amin. Ya rabbal alamin. Amin. Monggo. Hati-hati, Bah. Ya. Bah. Hati-hati, Abah. Hati-hati. Riku was kok. Ya. Mas Iwan barang masih. Masih. Siram banyu undu. No. Disiram banyu undu wae. Siram banyu undu ben tenang atine, penak wae. Jarene
Iya. Ayo Mas Iwan. Iya iki menjelang subuh iki Iya, ngono. wong kene ya cedhak karo nang. Jarene Pas iku pas. Main apa iki mang? Main apa iki? kuncine. Mau. Iki nak banyu kali iki kuncine E minor. Oh. Lah nek kaya lagu Perjuangan Roma Irama iki di minor. Oh. Lah nek bojo galak Bojo galak kuwi kuncine yo sabar deh. Kuncine sabar. sabar. Iya ora sabar gak tukaran terus. Jarene takajut. Salat wengi lan kelem wiridan. Mau wong sagal karo kuwi do mulai. Iya. Yo salat wengi karo wiridan. Sing ora gelem salat wengi karo wiridan iki bloko. Yo ora aku yo bar mular rene dadi sampun Lancar berkah anyune kasembadan Sallallahu Muhammad. Allahumma sholli alaihi. sing apik didelok anakmu loro. Iya. Iya anak. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma nuril Islam wal muslimin wa alihim wa barakal zalimin. Solo andan sing elingno ati. Ibadah dan Gusti Ilahi Robi derek marang tuntunane Kanjeng Nabi. Ibadah salat pakonono nganggo sangu besok wudu kuwi mugi-mugi pitanggo rahmat Gusti. Jarene lan kelem wiridan lancar berkah panyuwune kasembadan. Muga-muga kanthi banyu untu kabeh resik ati, resik pikir, gak gampang congkah, kudu rukun karo tanggane, netepi wajib ibadah marang pangmasaning Gusti. Ora ketang piye awak dhewe titip selawat sadiliyah
mungguhe warga ing galwira kene kabeh. Ya. Muga-muga apa panyuwanane wong warga kene kabeh Ya. kasembadan. Hmm. Allahumma Oh. sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabika wa rasulikan nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa salim taslima bi qadri andomatin datika fi kulli waqtin bakin. Akhirul kalam ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tawon ana tupe. Karepe. Lakon ben ana tutupe. Ayo, yuk.